Pamit Cak. Oh iya, Mas. Aku tas anyar nang kene. Apa bro? Padha golek duwe iki. Iya Cak. Tapi alhamdulillah dina rame iki mau nang kene iki. Alhamdulillah. Sampe yo foto kondi iki mau kok sampe melipir nang kene ado-ado teko Masjid Agung iki. Iya, tas muter-muter teko Kremil, teko Doli. Tapi yo pancet ae jek sepi. Tapi ngerti golek penumpang apa golek balon ya? Kamu muter api ngono. Rokok Cak pengen katane kesel ngono Cak. Iki rokok Cak. Ojo Cak. Iki lho gak apa-apa wis tak rokok Cak. Gak oleh bojoku iki Cak. Gak oleh yo. Gak oleh. Rokok apa iki Cak? Oh rokok sehat Cak, rokok sehat tentrem iku Cak. Wah. Ya iki sing insyaallah Cak. Sehat tentrem Cak. Tapi to awak sehat, hati tentrem, dompetnya rada-rada lodol lah Cak. Piro iki? Ora gue larang Cak 45 ya. Walah gak tapi larang gak apa-apa Cak wong rame saiki Cak. Alhamdulillah. Ya sampean tak dungano lah, jek rame nang kene. Dungano entuk sing tepat lah. Amin. Yo, Pokro sing penting Cak. Iya. Nawone kadang-kadang gak ngena. Iya akeh sing wis asli ndi sampe Cak? Asli Madura wingi. Madura ya. Madura. Wingi. Wingi tadi nandi sampe. Nang Kandi aku Cak. Tapi wong tadi pindah Madura. Iya. Ada kata Cak. Amin. Kali Gojek Cak wis. Yes. Bukan aplikasimu Cak ben nemu Cak. Sepi kan mau gitu. Wis wareg rek aku. Mari mangan enak. Apa kuliner enak. Tapi jangan mulai ganti duit. Dik tak cek duit ku dhisik ana apa enggak. Kon. Duit kare titik. Mbak opo iki? Ana ojek iki ketepak iki. Setanang ngene ojek dhisik ae. Wes sore iki rek. Oh iku Cak, ono siji Cak. Sampe njupuk ya aku kesel Cak karo rokokan sih aku yo. Ojek Mas. Iya Cak. Pengen ngojek aku duit kare titik. Pira ya ketintang ya? Selangkong. Larang ya, 20.000. Iya Cak. Larang Cak, 10.000 ya apa? Gawe lah Cak, gak tuku susu iki Cak. 10.000 ae ya, engko tak tutun alamate 10.000. Iya, 10.000 ya. Kurang payu blas lho iki aku Cak. 10.000 lah Cak. Tak tutun alamate engko. Ya. Selawe Kak. Selawe ya. Ya wis selawe ya. Bareng tapi sampean ngono, Mbak. Keteman gak kesel sampean. Opo maneh aku. Helman terus sampean. Cecak ana semut iki Cak ini. Oh sirap Pak, sorry gak ngerti aku Cak. Selawe pokoknya selawe gak iso. Ya wis sampe selawe ayo lho, budal. Selawe. Ya. Wis ah. Ayo. Ketintang. Selawe. Selawe lho yo. Yo. Temen aku. Dhisik duweke sih. Salah. Kuat gampang duwe. Ayo Cak barok aja yo. Hati. Dungakno ya Cak. Yo, akeh wong ojek luwih soalé tak. Hati Cak. Dungakno yo. Ya kula apa kabari Cak yo. Akeh wong gawe helm loro iki koyone. Ingat hati pokoknya. Aku gak curiga mbek sing ojek burimu Cak. Angel koyo iki. Angel wis. Dulur sampean iki Cak. Oh, aku gempes jambak aku Cak. Ya sudah ya. Hati-hati kula karo parerene lho yo. Ya Pak Cak, dungakno Cak yo. 3 hours later. Angel ngene iki Lek. Penumpang gendeng anjane iki. Lah bocah. Sampeyan cek suwe nih, ngetero ketintang kene aku ndak ngombe sampe entek wake iki. Ngenteni sampean iki. Sampean gak ero Cak, wonge bulet anjane. Belum jawab bocah. Kateli ya. Ngene ceritane Cak. Ya apa ceritane Cak? Nang ndi iki? Jare ketintang. Bensinku sampai arep entek iki. Wes, mana. Sini, mana. Ya, hati-hati Cak. Sini lah, Cak. Jare ketintang. Apa Cak? Hah? Bensinku sampai arep entek iki. Ketintang ndi? Lho, kan aku wis ngomong ambek sampean. Ngomong apa nih? Lek 10.000 tak dodono alamate. Lah sampean ngomong wis 20.000 ya wis sampean gak dodono alamate sampean. Lah, Cak. 10.000 tak dodono alamate sampean ngomong 20.000 tak terusno asal kita lekno alamate dhewe. Ya delekno alamate dhewe tak mlaku ae ngono aku.
Tak tinggal sampean. Ya bapak, loh. Iya lali rek. Daduh mbambung aku rek. Aduh. Cewekku cendil, bodinya setengah mati. Kalau berjalan mirip Dewi Kenapa ini? Anjani. Sepi apa? Barang Body Bahenol saingan Elvis Ini Sukaisi. aja. Saya PSBB, sedikit bulan balennya. keringat bau Dompet terasi. BB lah. Ojo. Hei, cewek zaman sekarang rata-rata